Dewean genek kancane atau Vera ndek endi ya? Betul, baik. Boleh kan? Ning kono dhewean iki lamun apa ya, Tul? Boleh sapa to, Ver? Bianda, kan wonge rodok ngene. Parane yuk. Yuk. Lambung-lambung dhewe iki kok. Ya, itu. apa, Bol? Masa depan ki dikejar, masa lalu buat pengalaman. Dengaran omongan bener, bar mak apa tau, Fer? Biasa. Nek lagi seneng, atine waras iku. Era. Oh iya, lali. Ini aku duwe susu ya? Loh, bukan wetaran duwe susu tau, Fer? Hus, gak pernah nakal. Maksudku ki susu kaleng, wah ngerus ki pikirane. Tapi mambu boga ya? Ya jelas mambu, wong susu awet wingi kok. Dasar penyakit lali gak ilang-ilang. Piye? Iya kayaknya mambu ki. Ya. Mambu tenan ki? Mambu diampuni. Ya, salah ngono aku ya. Ayo, garap tugas neng lab komputer, lali aku. Ayo. Ayo. Lah susumu piye ki? Wes ben kene ae. Alah, sumambe kok. Ayo, Ya wis ayo. Ya.
Ngadeg kok, Sus. Ngadeg. Ngadeg. Sok adil piket ya. Sampai di tempatane bayi. Iya. Pekerjaan bikin dari iman. Wes aku numpak, wes murung. Yo, ayo sulit tayo ben penak. Ayo. Tuh. Siap. Di. Ah. Menang aku. Kalah aja. Ayo, mana? Balik. Balik. Mana balik? Gua ayo. Terus. Ada ya. Terus. Alon, terus. Yo, terus. Oke, terus. Ayo, terus. Lali ya. Oh. Lah. Yo, terus. Sampai tak oi. Oh iya. Yo, terus. Aduh, apa sih? Yo, alon ya. Yo. Hop. Langsung. Nah. Yo, terus. Yo. Tangkap, coba terus. Alon ayo. Wih, macet. Awake dhewe iki mesti dibagi peran sing aneh-aneh ya, Jin. Iya ki. Terus delok nih, raimu koyo silit dandang lho. Kowe ya kaya bokonge wajan. Oh ya padha ya. Yes, ayo ndo golek manuk neh. Nek lho menoke. Ndi? Lek tiba-tiba aku ingat mantan yang dulu pernah menyakitiku, menduakanku, meninggalkanku. Salahku apa yo? Iki omong apa to, Jin? Ceramah. Ngerti wong curhat ditakoki. Setelah aku ndo nyamuk akeh. Pindah ya. Ayo. Pop. Selau. Aran saya. Edi. Ano? Ayo. Saya. Ayo. Ayo. Loh, lah kayak apa, Sus? Oh, apa kae? Sik, tak ambil sik. Loh, Susune Vera. Pikiranmu iki. elek Sus. Delon di tulisane. Tapi cilik. Tak mimi ah. Ya udah.
Piye rasane? Gak enak, asin. Aku ya, gantian ya. Enak, asin. Wes, dana, kayak kene. Lanjut nih gua sampah. Dah ayo. Ya, Ya iki apa, Cid? Susune Vera wi. Aku iki ngawur eh. Lho iki, tulisane cilik iki lho, susu Vera, Dron. Oh. Iya, cilik. Cilik ya. Goreng to? Tak ombene. Enak iki kaya susune Vera. Piye rasane, Cid? Wah enak ndo, gurih. Jajalan. Wah enak. Beda rasane ndo. Kambu susune Vera. Susune Vera mambu. Sepuluh detik lho ora enek dialog apa-apa kon menengahi terus piye. Awake dhewe mesti dibagi. Aduh. Angel, Pak.